Halo, selamat sore. Ketemu lagi bersama Kungi di Urip Bonus Channel. Senin sore. Apa kabar, saudaraku? Apa kabar, sahabatku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayah kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita keluarga. Amin. Dan tetap yes, kita blues. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Senin sore ini, tepatnya di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Dirgahayu Merdeka! Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada. Kali ini kita menspill, sore ini menspill Mazda Gading Pawukir, dalang remaja kondang dari Ngayogyakarta. Wah, luar biasa sekali. Pesonanya Mazda Gading Pawukir ini luar biasa. Sampai-sampai YouTube-nya anjrah kemana-mana. Apa anjrah ya? Anjrah itu menyeruak, meneliuk-liuk, mengakses ke beberapa negara. Contohnya beberapa rekan-rekannya Gunge yang ada di Arab, yang ada di Taiwan, ada di Hong Kong, ada di Malaysia, Singapura, dan Amerika, sama kontak menanyakan, "Mas Gading gimana, Gung?" Oke. Pada sore hari ini saya sengaja tidak menspill aktivitas Mas Gading yang terbaru, namun saya ambil yang lama. Karena apa? Saya tertarik sekali dengan aktivitas Mas Gading yang lama itu terkait dengan memerankan Sukini. Sukini. Dimana ketika saya melihat penampilannya Mas Gading memegang Sukini, maaf, Sukini itu berperan wanita, wayang pria tapi berperan seperti waria, wedok ora lanang ora. Jadi Sukini. Nah, ketika Mas Gading melakonkan atau memerankan Sukini berperang dengan Raden Setyaki gitu, saya teringat dengan almarhum Ki Seno Nugroho. Kenapa? Gaya nih sembarang itu plek plek pada karo saat Ki Seno Nugroho memerankan Sukini perang dengan para Pandawa, baik baik dari putra-putra Pandawa, Gatotkaca, Antareja, Antasena, Setyaki, Baladewa, dan lainnya, sampai Werkudara itu kalau perang lawan Sukini angkat tangan kabeh. Nah, ini kalau dalam sejarah wayang yang aslinya yang tidak ada sih peran Sukini itu siapa, tidak ada. Namun karena kreativitas saat ini wayang itu harus ada kreativitas sendiri, inovasi itu sendiri. Waktu itu diciptakan oleh Ki almarhum Seno Nugroho memerankan tokoh Sukini itu menjadi tokoh viral di jagat pakeliran yang memerankan seorang pria berperan sebagai wanita atau bencong banci itu loh, bro. Lucu, gayanya plek persis Mazda Gading Pawukir itu plek banget kayak Ki almarhum Seno Nugroho. Seperti ini, bro. Merata jaya merata imbangin wadah bodoh. Sapa wani mungsuh karo aku? Amuk, amuk, amuk. Wis kono wis men muter mbok ben. Dewa kowe. Sikile ora napak lemah. Iki ndang, iki ndang, ndang, ndang. Lah iki sing masang tangan wae lho kuwale kaya ngene iki lah kepiye? Mulane ora iso du. Lho. Biar sikir tenan kok iki kok. Sapa? Medhoke karo aku sapa, Mas? Sri Agi. Aduh ya ampun suaranya. Menggugah gelora cinta. Sapa, Mas? Setiaki. Setiaki. Yo. Sowo. Sukini, Mas. Nek awal Sukino. Piye? Sowo. Sukini, Mas, nek awan dadi Sugino. Wani maju medhoke karo aku apa wani mungsuh karo aku? Hmm? Wani. Apamu sing tau deni? Babo, babo. Wani tenan mungsuh karo Sukini, Mas. Wani. Elok, elok, elok. Yo perang yo. Geluntak tak tek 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 tek. Gitu lang. Tenang. Tang Gendrang. Tang tang dun tak dun tung tak. Nang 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 tung delak tung tak ding. Tekan ngendi ki mau? Tang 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 dung tang Tak tung tak dun tak dun tak. Iki mungsuh apa iki? Wong udu. Iya. Nah, ini iki wae ora rasa nganggo gamelan wis malah kena dienggo mengisi tenaga, dienggo mengko iso ana adegan selanjutnya. Aduh. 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 Ben mutar mbok ben. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada. Gimana kalau sampean mendengarkan, jenengan semua kalau mendengarkan atau melihat penampilan Mazda Gading Paukir itu terjadi beberapa bulan lalu ya, mungkin tahun kemarin, tahun 2025 mungkin. Kita kalau melihat peperangan adegan antara Sukini dengan Raden Setiaki tadi kan kelingan Ki Seno Nugroho persis. Ya kan, sewabetan tanpa gong, tanpa irama, tanpa gamelan, wat menceritakan apa lucu. Nah, saat ini Mazda Gading sudah wis mirip ya, 2 atau 3 tahun lagi wis mungkin plek ketek letter plek fotokopine Ki Seno Nugroho. Dan hal itu wajar. Karena apa? Mazda Gading adalah pewaris tunggal Trah dalang dari Senonegoro. Artinya bukan berarti Gading itu anak tunggal, bukan. Karena apa? Saudaranya Gading itu ada dua, kakaknya dan adiknya. Tuh, bener ya? Kakaknya apa? Oh, ada tiga nih. Itu jadi Gading bukan salah satu ahli waris di Senonegoro. Nah, cuman karena Mazda Gading itu satu-satunya pria putranya Ki Senonegoro, dialah sang putra mahkota pewaris tunggal Trah Dalang. Jadi ketika apa yang disampaikan Ki Senonegoro ditiru plek karo Mazda Gading, ya kacang ra ninggal lanjaran. Pohon jatuh tak jauh dari kleru. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya, seperti itu. Terima kasih atas kebersamaannya dan jangan lupa mari kita tetap support dan beri motivasi kepada generasi-generasi Z, generasi-generasi milenial, generasi-generasi remaja zaman sekarang yang suka terhadap seni dan budaya. Karena dari mereka inilah seni dan budaya tidak punah, dan dari mereka lah akan seni dan budaya di negeri kita itu berkembang semakin ngrembaka ing bumi Nusantara. Sopo sing tresna budaya ateges tresna lan nusa lan bangsa. Terima kasih kebersamaannya, masih bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.